warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Apri, Mbak Mimin. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Wah, Jinjing, Mas Petro. Secara tidak langsung umure awake dhewe suda sedina meneh. Nggih, leres. Nggih ta? Mula donya niki sawah tegale awake dhewe, yo padha ditanduri marang kabecikan. Besok pamrih karepe ngunduh sing becik uga. Karena sebaik-baiknya umur tuh umur yang bermanfaat. Umur bermanfaat. Kalau kayak tali. Nek umur sing ra prayoga ki umur panjang ning ra manfaat. Leres. Ning nek sing prayoga umur diberikan umur panjang sing manfaat. Nggih. Kaya dene koperasi karep niki. Cocok. Leres. Mencapai 48 tahun itu bukan hal yang mudah. Nggih. Nggih ta? Nggih. Wiwit tahun 1976 itu dituntut kekompakan di antara Dirut Tuwin sak jajaranipun lan kabeh para pekerjane. Staf pengurus sedaya nggih. Lah, Anggotane ya ngono. Sedaya ingkang wonten koperasi karep menika bersinergi. leres. Awit ngeten. Leres ingkang dipun dawuhaken Bung Hatta, proklamator bangsa bahwa usaha bersama atas asas kekeluargaan adalah model ekonomi yang paling cocok diterapkan di negeri ini. Cocok. Dalam buku Membangun Koperasi dan Koperasi Membangun. Loh, mereka Muhammad Hatta menjawab ketimpangan ekonomi harus dilawan dengan gotong royong ala koperasi. Lah, Manfaatnya koperasi kan oke banget to. nggih. Pokoknya kekeluargaan gotong royong kuwi cocok dienggo wong Indonesia. Iya. Mula kaya yoga-yoga kuwi gen awet ya ngenekke koperasi. Koperasi Pinjam. jenenge utang piutang. Ya ngawekani to, Mas. Kaya aku ya cokro manggilingan. Aku ora mungkin ning dhuwur terus, suatu saat mungkin saya juga akan di bawah. Nggih. Ora di atas ini kan wis duwe celengan, wis di koperasi, wis di tabungan. Hari tua. Nggih, niku wajib diperhitungkan mergo sing jeneng seniman ki sing pensiun ora enek. Mula dipersiapke mulai saiki aja nganti kapitunan ning tembe mburine. Berarti nek di usaha nggih, nek di usaha menika ora wonten penghasilan pasif paribasa nek kudu duwe usaha sampingan. Ayo. Tur jagake sak jurusan wis bunderi tanggal jelas sesuk masuk angin ra iso mangkat. Wis bunderi tanggal jelas sesuk bojone lahiran ra sida mangkat. Paribasa kaya aku kegodho wong ning dalan ra sida mangkat. Aduh. Karo aku. Lah piye nek kula harta ya alhamdulillah wis digodho harta kula ya ra kenggo. Nggih. Popularitas kula ya ora star syndrome nggih to. Waduh iya. Babakan digodho anu kaya pengendang, kaya penyaron itu kula gampang gogloh. Waduh. Ya ora apa-apa nek wis dadi jodhone arep kepiye meneh. Mbak Apri yang cantik sekali, pancen kiai sing Sing dicelukke aku kowe mundur. Lah wong sing arep aku kok sing dia ya Apri yang cantik sekali. Panten dawuh Mas Petro. Kula ki seneng nek nyawang sampean nganggo kebaya anu ketok leluwes. Ketok nek putri Solo tenan ki ngono kuwi lho. Lah kene dasare tesih enom, sinden ayu enom, wedok sinden kok lanang, dandan wedok tuwa. Gelut piye? Lah, kowe mau karo penjanipun Pak Jarwo Kuat to? Heeh. Aku dicedhaki Pak Trisno terus, gak dijak video call sapa-sapa gak pripun Pak pekewuh kala Ibu. Ora apa-apa Mbak mumpung nang kene ngono kuwi Pak. Gak dicek kabeh di video call diduhke iki lho, Mimin wis ning sandingku Mimin. Di video call ngantek jam-jam ngantek pekewuh karo sinden liyane wong cantik kok dipilih aku. Lho, wong lanang ketoke mau ning ngarep ora ngono to. Ning asine tetep sing dipilih iki sing gemati, sing sabar. Weh. Nek ger wong ayu tuku 150 saiki apik-apik. Nggone ngendi? Ya engko tak duduhi. Sing digoleki atine sing sabar, sing iso ngomong ngono ya. Karena menikah itu adalah ibadah terpanjang. Oh, ngaten nggih. Ibadah terpanjang. Jadi dipilih untuk dipilah untuk dipilih yang terbaik. Maksudnya pripun Pak D? Oh Pak D. Bude. Pak D. Banyak pilihan. Nggih. Tapi iki dipilah. Dipilih yang terbaik. Iki jane rapate ayu. Ning logikaku mengatakan, instingku mengatakan bahwa dia bisa menjadi madrasah kagem anak-anak sesuk. Ora pati ayu ning logikane mengatakan iso kanggo madrasah. Contone sapa?
hamba. Weh. Angel lho golek wong wedok seorang calon istri sing godheke brintik. Iki kan cuma ukuran fisik kok tak salon ka ya iso wae. Lah iya angel golek godhek nek ra turunan gembel apa enak. Gembel. Ora. Nek ya tenan ya. Nek perkara rupa iki ora enek sing ngalahke panjenenganipun menika sang cantik nian Mbak Apri. Lho, matur sembah nyuwun. Go rupae ora jaminan swarga. Lah kok rupa ora jaminan swarga? Lah nyatane rupa malah kowe digodha sapa-sapa langsung kowe gek kowe ya mapan nek iku mah ndeder neraka. Lah penak kok. Oleh mapan men ya. Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Aku tak nyoba suarane adikku wedok sing isih SMP iki. Oh, nggih, rene nak wong ayu. Ya kene sing tengen Ayo, kupasine. sayang. Mbak Jenita. Jenita. Yuk Jenita. Lah iya. Sing jenenge Jenita. Jenenge sinten yo Jenita terus Dita. anu Apri, Ayu. Princess ngono kuwi. Jeneng sinten Kimin. Sinden kok Syukimin. Menika paringanipun Kajeng Rama menika kagem nyamur laku. Oh, Janipun nami kula sanes niku ning kowe dadi wong cilik dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo. Oh, nggih Terus bawahe jerit kaya apa? Kowe nyamur laku nganggo nyamudana nganggo jeneng Sukimin. Niku mung jeneng samudana. Oh, iya. Telek. Oh ya. Senengane. Mbak Apri, Nggih, coba kula. dikenalke sik. Sugeng dalu, Dek. Nggih, sing dalu. Paring asma jangkep sinten? Wahyu Dwi Jenita Putri. Wahyu Iwi Jelita Putri. Jenita. Jenita. Nggih. Nah. Saiki kelas pira, Nduk? Kelas tunggal SMP. SMP ngendi? SMP Gayam, Pak. SMP Gaya. Bojonegoro. Nggih. Kudu disebutke Bapak Ibu guru men rumangsa bombong. Bangga. Nggih no. Mempunyai murid ngene lho. Kowe kelas 1 SMP cik ngarit lho, Lek. Apa makanya? Kan rong temu dalan rezeki nih. Ngono kuwi aja disepelekke. Kan aku masih dalam proses ikhtiar toh. Ono wong sing lulus SMP langsung paribasan ketemu oh iki arep gawe ning ndi. Nah, Ono sing iku. ngantek omah-omah lagi ketemu dalan. Lagi ketemu dalane, kaya Mbah Surip kan begitu sepuh malah kondang-kondange. Nek terus ra ono. Lah niku nasib. Nggih, Nduk Jenita arep nembang Aturke apa? Ngimpi nggih, Pak. Ngimpi? Nggih. Waduh. Ngimpi apa nduk iso dirubung karo wong loro kuwi. Ini jejer tante, apa pilih karo Mbah Kakung? Aku ya dandan ayu lho, Bri. Oh, niki cerita nyata, Pak. Kula ajeng masuk mriki to, kan kula jek sarungan. Iya. Jek nganggo kaos itu. Anu, parkirnya di sana. Pak, kula niku bintang tamu, mboten percaya nek nyan bintang tamu. Lah ra iku jek letek kae karo wedaan. Dadi aku parkir nang kono. Lah Pak, kula ajeng dandan ngangge gelungan. Oh, nyan bintang tamu saestu nggih. Dadi aku parkir pindah ping 3. Bareng-bareng aku ngerti cantik. Ya Allah, Mbak Mimin foto ngono kuwi. Ayo aja Mbak Mimin soto ayo. Soto, Malah dikei soto raine. Kok raine? Ya Ayo. Nek aku seneng Mbak Mimin wis sehat ya wis alhamdulillah. Wis iso kumpul karo kanca-kanca meneh, iso gojek meneh. Alhamdulillah, mula sing hati-hati nek lagi meteng enom keguguran to kowe nggih ngi. Lah yo kontraksine kesuwen kok, Jas. Lah iya metu cindil ta. Lek ngirit mboten resik bayine cek keri. Iya. Sing ae. Ternyata aku kan tekon karo psikiater to. Nggih, heeh. Ora meneh. Pripun to kula wong mangan ya cukup ya bergizi. Heeh. Istirahat wis cukup nek gene nggon turu sak nggon kula ya wegah to. Heeh. Hotel lah minimal. Allah. Kok iso awak kok iso dadi lara ngopo? Ternyata psikis menika ya berperan penting dalam kesehatan. Lah mikir apa kowe? Nek wong wedok ki dicecegring atine, ditanding-tandingke, disakiti, ora tau diberikan nyun sewu, diberikan apresiasi apa yang disampaikan. Kok kaya awake dadi enggak kalah. Alah iya. Awake dadi kaya kula. Nggih. Mulai ya bener. Konsultasi karo basa teater iki mau bener. Kok psikiater kok. Oh iya. Konsultasine teng pet shop. Ya dibawani sih, dibawani Bawa kayak apa? Maka. SMP ki kaya apa ya suarane? Ayo. Sayang. Jenita. Manani. Ngambara ing awang-awang
SMP suarane kaya ngono jan. Bebasan tanpa tapi Moga-moga sok gede tadi sinden sing hebat. amin. Dandan sing cantik kaya Mbak Apri kuwi. Ya, Pak. Wong ngerti iki mesti kepencut ya. Ya kepencet dong pasang susuk. Nek sak madya lamaran ya bubuan. Serik nek ngono serik iki ngono kuwi senengan. Iya, lanjut. Lara bes Seger. ngiber ngidari Karek seneng-seneng serambung lakone ya iya. Ya. Anu jagat nglandara nglambarang ngunggahi Ibuke apa ya pesindan, Nduk? sanes Loh, Bapak ya seniman. nggih pengrawit Oh, layak ngono. Darak seniman. Terus sesuk nek lulus SMP arep nglanjutke ning sekolah seni. teng SMK mengke kuliahe teng isi. Oh iya. arep batur SMKI. Mboten Pak, SMK ngendi? SMA Bojonegoro. Oh, terus engko kuliah ning isi. Nggih, Nggih, ning isi Surakarta ta? nggih Pak. Nggih, wiwit saiki dititeni ya, Nduk. Rai-raine iki kok bakal ketok kabeh. Sing demung ya, sing ndang jaipong kuwi kok ijling-ilir ning isi terus kae. Nah, kayak golek pedotan mahasiswi sing Sesuk nek wis ning ngisi hati-hati. Akeh Bathara Kala. iya. Bathara kalau saiki dah sapa kampus lah ya. Sing hati-hati lho, Ndok. Oke garangan lho. Aku sing wajah minimalis ya dikersake lho. Lho, zaman dhisik aku sekolah Solo sing demung kuwi. Oh iya dah. Oh, bae ya anu ya. Wah, ledoku. Iya. Gaduh dhewe ya. Ya Dek, ya Dek. Katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa Naeno. Yo, sak langgame Mbak Jenita. Maya. Anu, Yuk. Sripat, sripit, yane meraka simpi. Gandeng
Alhamdulillah lancar. Makasih ya Nduk Jenita nggih. Semangat sekolahnya, sing penting sekolahnya sih ya nak. Lah yo genah ngoten. Aja kaya aku, sekolahku ora tutup. Lah ngapa? Lah aku meteng sik. Wah, agil ya dadak kok kan pola iki ngono gil. Oke lek ngobyek kowe. Iya. Ya, turun. Iki eneng nawala sik eneng nawala. Nggih, dipun. Nyuwun gubuk asmara kalian Joko Melarat. Nah, saking Bapak Sumarlan. Semen pinggir Kapas Bojonegoro. Nggih. Heeh. Sik aku tak nyuwun Mbak Fahmi sik gen rene. Oh nggih, Monggo Mbak Fahmi, ayo. Metaram-metaram, Cok. Yo. Yo. Iki ya bedolan sama SMKI. Awet tenem, awet cantik. Amin. Tetep wedok, nyenengke. Iya. Mbak Mimin, jenengan duwe anu apa weling apa kanggo sinden-sinden kuwi? Nggih. Ya ben tetep iso lestari oleh dadi presiden lan menjaga diri kudu kepiye. Nggih, bakulipun nek modalipun sinden pertama nggih swanten. Suara nggih. Nah, terus nomor 2 menika penampilan. Penampilan. Iso make-up wajah, Nggih. iso tata rambut, Mm-mm. iso busana. Nggih. Ning lebih dari sekedar 2 itu adalah attitude. Oh, sapa sing ngentut sapa? Anu kok nggih, sopan Etika. santun. Oh, etika. Adat ketimuran, sopan santun, ketemu karo sing senior ya piye Nggih, upamane. ha. Senajan upamane kula sinden sekolahan, kepake sinden sepuh ora sinden sekolahan. Ning babagan tata krama mungkin aduwe iso luwih pinter. Nggih. Ning pengalaman hidup, Pengalaman, nggih. ning panggung beliau itu nyun sewu gurune awake dhewe. Leres. Aja anu ngangsu ilmu, aja paribasan, aja diri ngangsu. Oh, nggih. Semono sing enom ya tetep napa sing tumakninah. Oh, wah iya. Sing tuwa ya ora iman bagi ilmunipun. Dados ngoten kuwi iso berimbang. Oh, nggih. Nah, aku dirungokke tenan kuwi. Soalnya sing dudi mung kabisan tok, babagan sopan santun unggah-ungguh budi pekerti kuwi ora diudi, ya mungkin jenenge mumbul awet. Soalnya diseri kanca-kancane, diseri pengrawit, masyarakat yo ngemoi Oh, nggih. akhirnya. Mula kudu jaga diri, Nggih. jaga sikap, aja dupeh lagi di napa niku. Pinunjuk. Diarepi, terus ngati-ati, terus kenyih aja. Jumawa kumalungkung Nggih. niku bareng. Malik pelok, malik pelok, malik pelok. Apa Nduk? Nyuwun dandang gula Sidowasih sing bawa Mbak Princess sing ayu dhewe sak jagat. Waduh. Jangan. Pamintaku. Kaya ngapa suarane? Inggih. Mengke anu bergilir ngoten to. Ayo mesti no. Iya. Katokno kabisanmu no. Waduh. Iya. Suara hebat patut itu apresiasi niki wonten saweran 100.000 kagem panjenengan. Dede. Bahasa lomo ya. Lomok, mana Dedek Mas Bayu niku kok sajake kok ayem ngoten lho lomok. Rezekimu nduk, jerih payahmu. Lagi ngger pamintaku pambuka lho, langsung Reneng kendale. Iya. Lajeng nggih. Lanjut. Neter kabisanmu ki sejauh mana ngono lho. Mas Bayu ki lek gembleng sinden ya tenanan totalit. Aku dhisik ora mau digembleng diobrak-abrik. Didupak. Heeh tak sawatke barang piye.
Dadi kudu militan to nyambut gawe ning papan sing rumpil paribasan sing bawira, paribasan adalah udan pinaringan panas sumuh adem ora gersula mergo wis ditempa ngono wis. Nggih, Wis militan koyo aku ki. Heeh, militan ayo. Ayo Mbak Fami. ing sarina sawa ngene Santane Mbak Fahmi pripun? Oh, lagi sithik kok. Ditutuk isik. datan kinggih Sarep putih ora nganggo kuwi rek. Ku ndek MC lho. Naeno hatta caketing hati mereka wonten pemundhut request saking sedherek SBA ing lokasi pagelaran nyuwun gending tayub. Wah nggih yo wis kok sak gending-gendinge bakule ditayubke. Ayo mesti no ayo tutuk isik yen cedhak tansah mulat Mas Wardoyo Jumantono wih menika mirsani lumantar live streaming Mbak Apri. Sudah nuwun Kang saking Jumantono karangannya. Nggih. Ayo. sida hasil Ayo. Iya lumayan itu jatah 100. Nggih kok iya di Rezekine dhewe-dhewe ya nduk kok nek tiba jatahe mesti ya itu. Ora kena dimereni. Rada dimereni kok ya. Giliran, Lah giliran. Ayo. Sinten? Ya sapa sing urung nembang? Kula. Oh nggih. Monggo ayo. Ayo Bu. Buta. Ya jono ta. Ora trimo aku. Ya bu apa budak apa piye kok buta. Ya. Yo niti balilah warga Bojonegoro sih. Nggih. Heeh. Suarane niku kudu digatekke tenan. Nggih, pernapasane kudu ditata. Dalan dong aja ngantek cekak mandek dalan ku kan nggih kemiran. Isen no. Jadi aslo panjenengan dalan iya. kota-kota ati saking so. Nggih. Kudu sing ngrangin ngono lho, Le. Heeh, riki-riki kaya nak. Mangga. Aja ngisi-ngisi. Iya nak, tenan. Aja ngantek jebles, kabeh iki kudu ditata. Pun kok ora krusak-krusuk Nggih, ndak keseluruh. Nggih. Ndak gelandang. Menako. Uang kan dari kok setor rezeki mbok ora nyegati rezekine kancane. Barang siapa menutup rezeki saudaranya, dia juga akan ditutup rezekinya. Ilmu tabur tuh kayak gimana lho? Ngrungokke apa ora ki? Alah sing ngomong. Iya. Indomie hamil. Penekanan pressing jenenge nek iki. Suara kok pesing to. Pressing iki penekanan. Kok iso pindho mimin sing arep melu-melu ki sapa coba? Pindho mimin. Mimi Oh, Mimi. Nggih. Mas Bayu. Ora ngono kuwi lho. Kok ngriku lho penyanyi kok. Ora terus kaya Durna. Mentale manut dhewe kok benten-benten lho. Oh nggih, heeh. Akhlake sinden beda-beda. Oh nggih, heeh. Kabeh iki duwe anu napa niku spesialis dhewe-dhewe. Akeh dilirik semudeng nek kleru. Oh nggih. Ana sing dadak dielinge kanthi lati. Heeh. Ana sing dadak ditegur beda-beda akhlake. Nggih, ana dhewe-dhewe, Kaya heeh. apri niku rupa ayune kan segetan ngaten nek kula rasa. Lah iya. Jadi Wah, kecantol tenan to. kapok. Oh, itu polahe ngono. Lamu kok singgiat. Ayo. Benda mati kok jatuh cinta karo Oh, Deh.
pindho mimihan mintuna nganggo ceguken barang teknik body language heeh sing kok begegek ya ngapa iya Dadi pas lenggah kudu duwe ciri khas ya nek kowe akeh cirine Bang Rekas ayo bareng nimas alah nimas ana tapi wajib ya elok tenan suarane ya kula niku mau takabur mau sombong mau huwuk ndak ana regenerasi nek Lah, kabeh kula kup dhewe kabeh tak monopoli oh iya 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 nggih nggih senengane ya sida asing wah Niku cengkok napa sendal pancing? iku sendal pancing cengkok kolam jeng nguntir niku apa aku udah diseriki ya diseriki sida asih piye ta kok telake muntir sida asih coba Mbak Apri coba Mbak sida asih ayo coba kon kewirangan nanti karo Pak pulang dah aja kakan umum Sri ayo sida asih suarane tekan tak tambahi 50 ya coba kowe ayo coba kurang sekedhik lho kula ayo disisake sida asih mungkin mau apa dokternya kurang nggih to kurang berlatih ah nggih heeh bukti kali dan pas bapak coba kuwi latih ditarik ngono sida asih wah wong iki mbok yo nganggo teknik aja ngantek kewirangan bedono sida asih bebrayan ngono Pak Li sida asih Pak malah dadi sukimin wong suara mimin kok dadi sukimin tak nopri ra itu rezeki ya ora apa kok sakan paran ayo Mbak Apri sida sebe yo ganti Mbak Fahmi yo saya diutuke langgame tembang kangen ya nek bengi Fahmi nek awan Fahmianto ayo masa niki nggih mboten asli napa niki nggih serumpun kados ora kuwi asli kuwi renang bayune sat ayo yo tembang kangen ayo tak Hawanya mengi udan krimis ra wis wis banyu kang kemenis ati sesigur kurangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sumuk jroreku yen ora ana sliramu sup milire angin tansah tutup kalbu rasa kang tak aman aku liwat dadaku lewat tembang kangen bisa bisa ganti tombol kangen iki randang boyo hari
joget siji-siji. Iki wujud Khusus Mbak Fahmi, ayo. Khusus Mbak Fahmi, ayo. Yuk. Jengklek yuk. Yuk Mbak Apri. Khusus Mbak Apri. Mbak Mimin. Mbak Fahmi. Ayo Mi. Mbak Apri, ayo. Mbak Mimin. Bisa hilang Yuk Mbak Mimin. Mbak Apri, ayo. Lah jane lak kaya ngono. Kendangane lah. Ayo jelas. Jogete saged enak ngoten nggih Mbak Fahmi. Iya ya Mbak ya. jenenge yoga ada Iya toh, Mbak. Apa meneh kok ora sarwa ora beneran. Fahmi wayah wengi dadi mirawe suwe. Oh, ya itu sakit jatah ini. Nyambut gawe kok penake. Lah ini ya Mbak ya. Mbak Apri, Mbak Apri, ayo, ayo. Wayah wengi dadi mirawe suwe. Banyu aku itu sakit ya, jatah. gur jogetan pitik angrem ngono itu. Ayo coba saiki coba. Ayo coba. Ayo wayah wengi. Nah, Kok ora pas iki piye to? Lah kowe nabuh kok lebek iki piye kudu sing lebek suaraku ora kowe sing nabuh. kuwi ketok nek sing Kendang Jaipong ki sayang karo jenengan. Musikalitasnya rendah ngoten. Saiki medun diambung terus jak munggah sing Kendang Jaipong. Ayo. Sing Kendang Jaipong dicium sik terus jak munggah. Nek ngono kuwi biasane dhek jarang golek kawigaten. Ayo. Ayo. Sinden telu to Mas Nanda. Sinden telu kok kowe bedak-bedake mari basane. Ayo, ora ora. Ayo sayang sik terus dijak munggah rene. Wis jek malewan ngono to. Pancen pertama ya tremor ngono kuwi. Pancen pertama ya ngono-ngono kuwi. Kene gandeng munggah ini. Aman lho. Ayo gandeng kene. Digandeng aja disiki. Wah, senengane kok. Gandeng ngomong. Piye to lagi digarap? Ndak Mimin kok kathoke mlorot. Lah, kudu ngono. Kuwi ketok nek golek kawigaten ngono. Ngendange ora dipas-paske. Sinden telu kok dibedak-bedake lho tempone iringane. Aku iki gak ngat bedane yo.
Mas. Mas. Kok Mas piye Mas kok gelungan. Anggo gelungan kok Mas Mas piye? Mas tamu PC. Mas Bayu. Mas Bayu. Pak Sri, Pak Trisno, monggo Mbak. Lah nek Nggih. menungso kowe kok Mas. Lah pacamu bingung nih cah cilik kok. Arep lo apa bingung arep. Lho, sampeyan alisku lho. Iya. Mbak semut beriring. Ye kaya ganongan ta. Janggute. Janggute bak lebah menggantung. Bangkeane. Nawon kemit. Wedhe. Jadi iki sini kebun binatang. Iya. Nggih. Makasih ya Mbak Fahmi. Makasih Pak Bayu. Kowe iki ngopo kok makasih aku ngomong kok ayo kowe. Monggo Ayo. Fahmi. Iki wayahe ngladeni lek. Ayo. Lah. Ayo Slendro Sri Huning dibawani. Ayo kowe gandrung karo Nyai Mimin. Jel, ben sakit ijel, Mas. Ijol apa? Ora, aku tidak mau mengganggu. Ora wis aja. Aja. Wis. Meskipun padha kambe aku rada ayu titik lah. Demen. Ya. Kowe iki jenenge manut sutradara. Oke, siap profesional. Anggap bae aku Sri Huning Mustika Tuban wong paling ayu. Siap. Ayo. Kang ngono gandang bar. Iya. Sinebut. Kae lho matane. Iki lho, Mas. Aja. Iki Sri Ayo, Huning. Hop, sampe ning kono tak gandrung. Sumpah ta. Nek adepan murono kuwi begenggek iki Sri Huning. Walah, oleh ngenyek ya. Ya. Ayo kena. Sinebut pahlawan putri. Sik saiki diganti apalane aja sinebut pahlawan putrine ganti putri kang Sulistyeng warni Siap. nyedak karo dijawil janggute. Sing romantis ngaten nggih. Ayo Bismillah. kok iso Wong kagak kok bismillah. Kowe arep ketemu gendruwo apa Danaspati. Ratap. Ayo Putri kang Sulistyeng. Lho. Warni. jawil janggute raine iki lho. Ya. Ya pen. Ngopo? Kang Mas. Kasap. Lagi didemok janggute aku tuh jawane pengen bobok lho. Yo. Aku kon apa? Dia. Disawang kok ngisor kaya putune arep mresake Mbah. Apa lek mengerendengi ta kaya saiki karo Astane iki lho kaya Dirangkul. Kaya wong ngungrum tenan kae lho. Ayo. Yo Ren. Rupamu. Yo. Mbak tulungan aku. Kok drijimu kaya terong lho. Sri Huning Mustika Tuban. Kang Mas Wiratmoyo. Iya piye? Kula badhe matur walaka kalian Kowe iki ketoprak apa gento? Anu, ya diajeng. Ya sing iya diajeng. Yo diajeng kaya arep. Sak menika panjenengan pirsa piyambak. Piye? Menawi Piye, Duk? suning menika sanes rayi panjenengan pribadi, dados kula saged kagarwa panjenengan Kang. Oh, alah ngono. Wah, melek. Wah, ketatap dodoku bekok lah ya. Oh gede tekmu kok Mas. Ayo. Putra Kanjeng Sira Lawe. Lho wis kaya wong iki padha gotote ra apa ngene iki lho. Pancu. Sak lumayan Kang. Ngono bunga menika. Oh, gak guyon diajeng. Romantis nek banyu lan titik. Rahim kula menika rentan sanget lho Kang. Iya. Nyapa rek Ibrahim barang. Rahim Ibrahim. Rahim menika padah bayinipun rentan sanget lho. Mboten kados wanita sanesipun. Heeh, kuwi uritane akeh kuwi. Oh, alah, limpamu ndelok jajale. Dados janinipun mboten gampil nempel wonten Ya. rahim kula Kang. Ya tutenge. Kang Mas. Walah. Kowe iki manut to, penak-penak. Lah nyeruduk lho, Mas. Iya. Ayo. Wes kowe sing pasif aku sing aktif. Iya. Aja ngomong-ngomong liyane. Ayo. Tuk pranggung bojone karo. Ih. Wero tau to dirang. Aku wis. Ya
gandrung ketoprak iki ngono kuwi. Kuwi anggapan putri wis dudu. Ketoke kaya wedok tenan. Lah iya. Sing nemplek nek bojone cemburu ya ra mungkin iki sing nemplek iki kan ning baju. Oh iya, gak apa-apa. Ayo. Anu, Titanic. Titanic po tetanes. Ayo. Berlabuh terus. Apa, Mbak? Wis. Nan wurung Sri Huning. Ayo. Tan wurung Sri Huning. Iki aja marai wedi ngono kuwi to. Gugur. Dipangku no ndak sikilmu dipangku Nggih, nah Gandrung kok galake. Ayo. Ingkang alus menawi Nanane. Dadi mustika neng anu batekno Mas kelet ya saking njuk tulung langgame rene sik Mbak Dita rene Mbak Dita ya digarap tayub ya sing nayub nandang karo Mbak Mimin. Mbak Apri ning kene tak emane-mane kuwi aja nganti disenggol sapa-sapa kuwi wis. April pancen doyan gawean kok. matahe dhewe Mbak tulung ana aku to Mbak. Titik tak ngene ngono lho. Ora wis ora. Nggih. Ayo wis. Minggu mboten asaran. Ayo nek kono terus ayo. Minggu lek bengong piye wong. Yo diaturke langgame. Ayo. Yo Mbak Mimin. Marep nada marep Mbak Mimin. Yo. Marang Raden Wiratmaya kagus prasa jalanat kembali serihune datang krita kanisa Yo. Terima kasih. Iya, ayo. Mbak Apri rene, Mbak Apri. Ayo. Mbak Suci, ayo rene. Monggo Mbak Suci. Aturan mriki kula entosi. Mbak Apri pun nganteni. Ya Mbak Suci, keenggal mriki ya Mbak Mbak Apri ora mung swara ning nek joget ya luar biasa. Ngono. Aku tak nyuwun anu apa kuwi bulan Sapasi Jaipongan dibawani dening Mbak Suci Vita Dewi. Nggih. Ayo karo ngatulke bawa sing lagi dingerteni iki. Ayo. Kendange siapke Jaipong bulan Sapasi. Monggo. Yo dibawani sik.
Mangga, ayo Mbak Suci. Sun bisu Maryang hemah yen wonten grahanan sasi kembar lali mas srengenge kembar lima lintang liku melaring siti sawiji tanuri mongkula kawan sampeyan benjang belah yen sampun akhiring jaman Yo, diaturke bulan sapasi. Monggo yuk. Yo. Hey. Yup. Ya. Amin.
Terima kasih, matur nuwun. Sing aja lenggah sik, Mbak Suci. Nggih. Diaturke sisa nonton sing ngersake gubuk asmara. Ayo. Nggih, Pak Bayu. Mangga. Ya ya diaturke buka celuk dilanggamke dhisik. Heeh. Engko lagi digawe rama seger. Heeh, ayo. Ya, Mbak, buka celuk, Mbak. Mangga. Yo. Aku kelingan kok kae biyen tak golek jaga kata tulisan Yo. Sampai
kasih matur nuwun wis diaturke. Ayo tak suci. Yo Dini karo Mbak Ayu rene berdua. Mangga. Pelak. Nggih. Ayo, loro kene. Mangga. Jebul kae sing anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe babar pisan. Wonten ingkang nyuwun Lestari, oke, diaturke. Menika Mbak Galuh nyimak saking kebon seni Timasan. Kitir Sumilir menapa Lestari, saged. Para kadang WMC, nggih, menika kula kentune Wayang Mania Community, nggih. Nuwun BMC. Medeh, Cak. Bojonegoro dan sekitarnya. Mangga Cak, yo diaturke, mangga. Lestari. Tante Teguh, ayo tampil, Tante. Waduh. Ayo, maka sing cetha ngono. Ah, ngono. Maka yuk.
nuwun. Jan elok tenan cah loro suarane elok-elok kabeh. Heeh. Yo sik karek siji nawala diaturke ana sing ngersake Joko Melarat. Wah, iya. Mbak Fahmi meneh kene. Iya. Lah iya iki babone ya iya. Mangga nek bangsa lagu-lagu ini iki Fahmi iki wah wis di luar kepala. Ngubengi Seragen ya mung sak Joko Melarat iki. Ngono ah. Nang ngetrek barang ya nyanyi. Iya. Wis jenenge wong kampion ngono kuwi kaya. Ya, Joko Melarat ya. Mangga, ayo. Pas lagu terus kendangane tayuke. Terima kasih matur nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin. Sawetawis satur panglipur tanggal 4 Diagung Panaksami. Ayo arep ndongake apa kanggo koperasi ngarep? Ayo. Mugi-mugi koperasi karep tetap tansah ngrembaka Amin. dan tetap mensejahterakan karyawan dan anggotanya. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mbak Apri, Mbak Mimin. Sukses selalu, ayo nutuke laku.